Jadi angka 5 itu sing ngapik siji karo 5. Nek disudo siji karo 5, loro telu papat. Iki pokok. Lho gene yo kiai kok gak ero. Sing rokok Cina. Rokok apa kowe? Di Samsung. Mosok. Ono kiai mulang tafsir iblis ora ngerti di Samsung. Lho di Samsung niku Cina ta kiai? Ya ono kiai kenegaro Cina kok gak iso roh dunia buat kiai ku piye ngono ya mereka orang ngerti ji kuloro gitu ya sam gitu su ji sam kale jiko lho isam ini mabus warku neroh roh kuloro kelupang lu kok karo Cina kok kalah kowe. Jadi angka pokok iku angka pira? 2 3 4. Wis salat iku ana 2 subuh. Ana 3 magrib. Ana 4 isya, zuhur, pas mau bangun tidur. Kuwi wong Islam kok kalah karo Cina. Mari. Wah, iku gini iku tak hitung gayo aku kok di pamoni ono macam-macam. Sing nuntun kiai dadakan. Mergo kula niku kiai nang kacang dongeng di Samsung. Monggo sak donya rungono, balik mus mon arang-arang. Balik kula mboten wonten kula. Jadi manusia Islam itu kudu roh angka 2 3. Karo 2 3 4 repot. Heh? Wae sembayang ya mok 2 3. Gila apa mbak? Lo mau hitung loro telu papat loro ame telu pijan 5 karo papat jadi uang Islam itu nek gak ngerti angka songo orang Islam belum songo itu angka penting wani kalau NO itu mergo songo ini kalau rapana ditaruh NO di JP3 aku ya. Tapi mau kau ninggal NU, wong NU itu songo. Gini apa betul? Nah, angka kaya songo itu gak ono. Sampai ping no pinten mau songo. Songo ping loro wolulas. Siji karo wolu. Songo ping telu pinten? Pitu karo loro. Songo. Wale ono wong ngomong loro tok entek kowe ya. Songo ping 4 pinten? 36. 3 karo 6. Songo ping 5. 45. 4 karo 5. Tak dungengi NU sini Cina-Cina macam-macam tak dungengi NU NU itu lintangnya sama sama kakek limo jadi limo itu orang kok Tuhan ketuhan wong Indonesia aku juga ngerti wali kiai aku mau aku tak